Kẹo lê trong. Pada ruang sini. Wer. Wes mateng ucul-ucul ge. Dan padahal kurang sidik lo. Dan mbak se. Ayo uang telu kuat. Oh uang telu. Ibu ini lara untuk nyokot. Buat matengi kok nu mateng. Weh lo cul lagi. Ikan raknya kepiki, wong dumai langsung anu iki. Tuk. Pak, aku ora rupa wong e, Pak. Ora, nek tengah kan ora, Mas, nok tengah. Numpak mau tengah. Karo kene iki. Nek tengah. Sapi pokoke. Terus.
Mantap temenan iki kowe. Asli. Jaran goyang, Pak. Ha iya. Cuma iki wis jeru to iki. Ora ana kerukan. Rodok mending. Ha iya. Mending angel lah. Iya. Karo Pak Kaji. Anjur Pak Kaji. Jalur dan jalur di depan tak apa-apa. Tapi di danane kok gak bejaji aku ora oleh aku. Di depan Mas. Paculane rekasane kaya embu. Jalur enok di depan tak apa-apa. Josh, berhasil.